Langening galang Iwan Aglar Pandan Monsan Dinon ler kekonang surum sorote tanpa dang bar jingkrak-jingkrak terus nguyuh Yanti. Iki tengane iki wis wayahe sowan bendara isih uteke isih goro-goro wae. Sak gelemku aku surung marem leh ku gambleh. Sesuk meneh tanggal 11 pol-polno. Iki mau ya tak pol-polke. Padha wae. Ya. Ndara Werkudara wis ketemu to. Lah iya mau tak tinggal goro-goro sedilu. Ndara Werkudara wis ketemu. Ya iki tapa ning kene telenge ngalas gung liwang-liwung. Dijugarke, Pak. Gus, kula nuwun sewu. Kula ingkang abdi pun Semar Badranaya kepareng sumadeng dawuh. Kula aturi jugar anggenipun tapa sejatosipun wigatosipun sampeyan tapa menika nggayuh napa den kula aturi paring dawuh ingkang tetela. Iki percil ki ngapa percil ki? Apa iki, Kang? Krungu swara. Krungu wong pidato. Iki daripada dikapake. Pindonan ngen kasek. Ayo ora dinger sik mingke kaya. Mereka ten prayitna semuriris samuriris eka bali. Tityane gandayane Trisunya Purnama sasi. Gilar tengeng latar mileng lintang Bima Sekti. Pidato. Mandeng pangesti ning panenggak Pandhawa satring Jodipati Sang Raden Werkudara. Tanana ingkang pinindeng kejawi amung tumurun ing wahyu kanugrahing Hyang Mahanasa. Nalika semanten dupi wus tinuku olah priatos tapa brata. Kedadak biyak Kang Mega tumurun ing wahyu widayat dupi ngawuningani kasutapaning Sang Nunggul Pawenang. Sigra manjing anggening Sang Werkudara nyerengi rawuhipun Sang Hyang Kanika Putra. Brahmana remango swamya ngambrang anggang.
Pandhita kinarya wangsit pendo gombang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone merkencang karo doyong pak mbok bola kali cedhe sapa sing gawe lambu Pak Bagong kita aja sak gelem Pak D Karsi rawu bukti kula konco Pak D Pak D jenggol kita kowe ulun ki penerelekmu kok kowe njeluk Pak D ngelek Karsi kae. Wah nika Bathara Pathuk. Mirip jibles potongane Mbah. Mbah jenggol kita meneng apa, Bagong? Werkudara. Brodo kakekku apa? Juga nggon kita tapa sawise kita juga nggon kita tapa saiki bungah-bungahno. Pikirmu seneng-senengno rasamu. Ulun ingkang tutwuntat lakuning Wahyu Widayat dina sak mengko wis manjing ana nganggo kita ngger Bratasena. Brahmara reh mangus wonyong ambreng. Ati karunaning kasuwesi. Sawise kita kedurungan Wahyu ya ngger marata gagik. Midhangetna pepacuh sarta ingkang ora isa diterjang. Aja pisan-pisan kita cecaketan kelawan sawijining wanita nadyanto kuwi garwa kita pribadi. Ya kuwi suwene 40 dina 40 bengi. Waduh. Aku prai seminggu anu lho, Tru. Mbledhos lho. Ayo wis beda-beda kaya kowe pantangan beda karo anu. Lah iya. Biasane seminggu ping 9. Edian apa piye? Esuk awan sore bengi. Sabab yen kita nganti nerapat sak nerajang perbatang bakal luntur kekuataning Wahyu gedene kita bakal koncatan kanugrahan. Ingkang mangkono kula surtiti ngati-ati duka-duka digawa. Apa ingkang dadi pangandika niki wigatekna kanugrahane wis tiba, pacobane bakal nyaketi. Ulun kondur makayangan, Nger. Mangayu bagya den mboten sia-sia lek sampean tapa jebul tinemunipun panjenengan menika nggayuh Wahyu Hidayat. Wahyu Widayat, Pak. Wahyu Widayat ra Wahyu Hidayat. Wahyu Widayat mugi-mugi sak mangke ndayani ing kasantosan den. Kok kaya ana gluduk gembluduk iki arep ana apa ya Pak? Menawa udan ora wong langite ora peteng langite peteng udan jaya terus kelebus tekan atiku meneng iya meneng ra ya apa sih meneng ra iya ajan senengane ora biak Pandhawa tata kadiwisaya indriyaksa sara meruta pawana bona melgana samirana lan warayang Bonco bayu wisikan maku linggangan limo ora tala bujleng iblis lanat
menungsa tatanan jebul kowe sing wis gayuh wujuding kanugrahan kang winastan Wahyu Widayat. Ora pangling iki kala durgangsa ya Werkudara dasar para nyata. Ayo aku ora nrimakake kowe gayuh Wahyu Widayat. Karepmu kepiye? Wahyu Widayat ndak jaluk. Nek ora ndak wenake kowe sing tak pangan. Mongso arep ngrudo paripeksa kelawan aku. Oh, mati ning kowe. Wedhus iki gak iso kan. Ai jarra. Ai, quattro yola. Alo. Ai. Ai, yola. Alo. Ai, yola. Ai, ya. Ya wae jan ora nyantol kok. Dewaya nuntun wong ngaprang tias padha sarasaran mangembeng baluk kayiwanganmu sawela gringging. Aduh Ibu Betari, wah kula kawon kalian Werkudara jebul tinemunipun Wahyu Widayat sampun dipun gayuh dumat kalian Werkudara Ibu Betari. Samangke kula kawon ngrebat Wahyu Widayat. Batu-batu tak rebut dhewe lho Marat.
Mumpung sepi. Patu-patu ampun maneka werna lho Kang. Ora. Gedhe to ora? Inggih mboten. Dewa ora gablek, Dit. Dewa kere ya iki kowe kuwi. Inggih, Kakang. Wis to aku ora arep ngopo-ngopo, kowe ora arep tak kapak-kape. Lungguh. Inggih. Sing ngakon ngewangi kala Durgangsa sapa? Inggih, piyambakipun nyuwun piyambak kalian kula, ha? Ane dumeh kuwi anakmu lah nek penjaluke ala. Penjaluke werna-werna. Monggo kowe ngerti dhewe. Kudune kowe iki dewa kuwi kudune ngerti dhewe. Wahyu kuwi ora sak trepe dijaluk. Kanugrahan kuwi ora sak trepe dijaluk, ora sak trepe disuwun. Nek dituku kanthi olah prihatin sing bener, laku prihatin sing becik, tapa kaya tadine. Wahyu kuwi bakale manjing dhewe, turne kudu isa njaga watak wantun tindak tanduk kabeh kudu iso dijaga mergo nek ora mengko mung ilang dayaning wahyu gedene konsatan kanugrahan. Inggih Kakang nyuwun pangapunten. Ayo bali. Inggih mengke badhe wangsul bali saiki. Inggih Kakang bali ora beri tak ambung kowe. Inggih Kakang kula nyuwun pamit. Bali kala Durgangsa jak bali. Siahe nek isih klithian nyuwun pamit Kakang. Ya. Dudulak. Ndara Werkudara Dipolwi. Ponantuk kanugrahan Wahyu Widayat. Iya. Saniki kula nuwun sewu. Kula niki wau dipun utus dening Ndara Janaka supados ngupadi papan durung panjenengan anggenipun jenengan kesah nilar semateng Ksatria Jodipati. Iya, banjur kepiye? Ndara Arjuna mbetahke kalih sampean. Nek nganti sampean ora rawuh teng Madukara, mengke bakal cilaka lho, Den. Wah, Jlamprong. Dipala napa kok Jlamprong butuhke kelawan aku? Kula piyambak mboten ngertos ingkang baken. Monggo kula deraken prapta wonten ing Ksatria Madukara, Den. Dipala dereke.
Yaning taloko kate langit mambang tepasulayan upamaneka lintang surya kusuma yana sumawur Kakang Mas Werkudara sak rawuh ngandika kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Kakang Mas Werkudara. Wah, jlambrong ya. Tak tampa ana wigati apa kowe mboyongi sartane kowe nimbali kelawan aku. Miturut ature ngendikane Dipol Semar. Yen to aku ora prapta ning kesatran Madukara ora bakal prayoga kedadeane sartane bakal cilaka. Wah, jlambrong ana apa? Inggih Kakang Mas, sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi. Pun Arjuna tadah wadana Kakang Mas. Estunipun kula menika namung badhe kepingin nuruti dhumateng menapa ingkang dipun gayu dening Punwara Sembadra. Werkudara, jelithong kakangku piye? Sembadra mbutuhke kelawan Siadi. Kena ngapa Siadi malah lunga, malah nilar kesatran Jodipati? Warsa kakangku, kepiye? Urhanamu lungaku ora mung ropian-ropian, lungaku ora butuh seneng-seneng. Nanging lungaku iki gaya kanugrahan, gaya kamukten. Yuwe wahyu kanarendran sing bakal ndadekake sapa sing kedunungan wahyu iki pinardawa kamulyane. Ono? Ya. Ya kuwi winastan wahyu widayat. Wah, mula aku bali menyang kesatriyan iki. Sak temene mung bakal ngaturake bebungah kelawan jlamprong adhiku. Mergo aku wis entuk gayuh, ya kuwi wis kasempatan nggonku gayuh wahyu widayat. Werkudara, ana parat. Sembadra nggone ngandhut jejabang wis ngancik Yuswa Sapta Candra. 7 sasi. Ya. Mongko Arjuna kepengin nganakake upacara siraman. Siraman Wanasari. Semar meneng sik to. Nggih. Nganakake upacara siraman, mongko sing nyirami uduka Arjuna, nanging sing dijaluk dening Yayi Sembadra ora liya sing nyirami ya mung kadange tuwuh Jodipati, ya mung Siadi Werkudara Dimas. Gonjang Kanjeng langit kelap-kelap katon. Gergenjang alis risang maweh gandrung. Kagyat enggalih Sang Werkudara. Menging driya kodheng sutane enggalih dupi midhanget aturipun ingkang rayi Panengah Pandhawa. Raden Janaka sartanipun nata Indrawati Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Emut sabdaning Sang Kaneka Putra. Sumangkahing krasa sumber mawa lindru bumi konjing konjing kumaludo Kuntara ketuk Pemalap sang coloni di Aidan ngopo sih adik kok dadi gereng-gereng kaya ngono
Werkudara napa kok si Adi dadi kaya duka ngono? Werkudara kene. Malah wae. Baladewa menengo. Wah, aku wong tuwa to kon meneng. Menengo sih. Kok Prabu mbok ya sareh to ya. Kresna kakangku, kepiye? Awegah nindakake upacara siraman yen to aku kudu nyirami karo Sembadra. Lho, lah ngopo? Aku emot sabdane Narada kakekku sawise aku nampa kanugrahan Wahyu Widayat. Aku ora kena sesinggolan sartane ora kena cecaketan kelawan wong wadon. Nadyan to kuwi bojoku dhewe. Walah kok dadi Janaka kepengin sartane kowe dawuh aku kudu nyirami karo Sembadra. Sing kandhutane ngancik Yuswa Sapta Candra. Sudi. Aku ora sudi. Padha karo neto aku nganti nglakoni nggonku nyirami karo Sembadra padha karo aku nerak pacak nerajang pepacuh. Nerak pacak nerajang perbatang. Aku bakal konjatan Wahyu. Werkudara. Kresna kakangku piye? Kowe golek Wahyu Widayat ki tok nggo mukti sapa? Tak nggo mukti aku, anakku sak kadang, sak tedhak turune Werkudara bakal dadi Nalendra kabeh. Engko sik to. Anakmu sing mbok karepe iki sik endi? Ya Antareja Gatotkaca Antasena kae. Yen to bapakne nggayuh Wahyu Widayat bakal pinardawa kamardikane. Mesti wae Antareja Gatotkaca Antasena besok sak tedhak turune bakal dadi Nalendra. Kok sik to? Miturutipun Kakang sartane merga si Adi kuwi isih peranganing Pandhawa. Si Adi kuwi peranganing Pandhawa. Si Adi ki senopatine negara Ngamarta. Lah kok nek si Adi duwe panemu kaya ngono, monggo golek mukti anakmu dhewe. Engko sik jajali tak takon. Aku tak omong, Gatotkaca Antareja Antasena kae ora mung anakmu, ning kae uga atmajane Yayi Prabu Puntadewa, kae uga anake Janaka, kae uga anake kembar. Aja mung tok pek anak dhewe, aja pok aku dhewe Werkudara. Aku gelem larak ngono. Marimune gelem kok. Ben koncatan Wahyu ora apa-apa. Kok sik to Werkudara? Piye? Besok yen to bayi kuwi lahir, bayi kuwi wis kedunungan Wahyu Widayat. Sing saiki manjing ning ragamu sebab sak banjure kowe mengko nglakoni upacara siraman kowe nyirami Sembadra. Wahyu ki mau bakal pindah ana ngraganing Sembadra sartane ana ngraganing jabang bayi. Wah, ya wis ora usah suwi-suwi. Jlamprong wonten timbalan aku saguh nyirami Sembadra. Aku njaluk besok yen to bayi anakmu sing dikandhut Sembadra iki lair. Tata lair pancen anake Janaka ning batin anake Werkudara. Oh. Aduh, Koko Prabu, kula kedah kados pundi? Atmaja kulenggeng sak mangke medya kula dama-dama benjang ingkang nerasaken ingkang ngarayi ing Madukara kok teka Kakang Mas Werkudara wantun ngrebat anak kula. Koko Prabu, Werkudara mbok aja kaya ngono to, Di. Werkudara ki ora kaya ngono kuwi lho. Wong anake adine kok ya sida arep dipek, arep diaku anak dhewe. Kowe mau muni piye? Ngendi kamu mau? Anake Werkudara uga anake Puntadewa, anake Puntadewa uga anake Werkudara, uga anake Janaka, uga anake kembar. Wah, lan aku arep ngaku anak Janaka, kowe ora ngolehke kowe iki jenenge Ratu Nalendra sing mencla-mencli gunemane ora iso
diugemi. Wah, wose gelem apa ora? Gelem apa ora? Saguh menehke apa ora? Inggih Kakang Mas, kula saguh Kakang Mas. Pancen wis saguh menehke anakmu besok yen to wis lair. Marata kaki Sembadra iki ayu. Sembadra ayu kaki tak sirami. Ayo Kakang Mas. Janaka Cepakno, Cawisna Hermawar pitung jembangan inggih sendika dawuh Mas. Mawar pitung jembangan Wusumadya nalika semanten tanggaping Gatiri Sang Dyah Ayuwara Sembadra sigra angrasuk busana sarwa seta sarwa pethak siniraman nurut sawiji-wiji nganti pitung jembangan nalika semanten kaelaning jagat gaweaning para dewa dupi siniraman dening Sang Werkudara kaya gine kewan cine ginelak mangsane kandhutan ingkang mapan wonten ing padaraning Sang Sembadra anut kedheping paningal saya menjuluk sansaya mundhak ucap kacarita nalika semanten wahyaning mangsa kala titi mangsa wis nekani miyak langse Gumbala Giri lairat majaning Sang Arjuna jalu pegik warane karya kagat kang samya mulas. Redu mawur mangawur awur murahan tengarane ngaju oret wela dalala kok dadi elok timen kahanane sawise disirami dening Werkudara kok malah bayi iki dadi lair wah edan Semar edan kowe ngerti ora Semar kowe ngerti ora niku didik bayi sampeyan ampun bengak-bengok ngertos kula ngertos nung mboten sah kados ngoten iki. Terlalu excited. Excited ya apa? Terlalu berantusias. Kula ngertos. Ya. Lah kok dadi ora disusoni kuwi? Sak geleme dhewe gong meneng kowe. Ya. Gender-gender wae kowe. Sak geleme dhewe wae. Gusti Ayu kula mangayu bagya ta. Iya Kakang Semar matur nuwun Kakang. Bela dalah Yayi Sembadra pun Kakang mangayu bagya, Arjuna pun Kakang mangayu bagya. Inggih Koko Prabu matur sembah nuwun. Arjuna Sembadra pun Kakang melu mangayu bagya. Inggih Koko Prabu matur sembah nuwun. Iya Kakang Prabu matur nuwun. Wah, kok iso ya? Nek ngono anake Sembadra iki laire premium. Premium napa? 7 sasi. Nika prematur kok premium. Sak geleme dhewe. Kaya bensin wae. Ayo kuwi wis ngene kuwi wah. Janaka Sembadra pun Kakang melu mayu bagya. Inggih Koko Prabu. Alon-alon ling ngendika nganti keselak. Ya. Wah, lah dalah edan kok jalu pekik warnane persis karo bapakne. Biak sinuwun.
Anake sapa iki? Anakku. Wah, putra panjenengan. Iya. Wah, lha kok dadi arep ngopo kowe? Mboten. Edan iki. Kok beda karo bapakne ya? Wah, jan edan. Bagong ora edan lho, ora werna-werna lho. Gak aku. Bagong ana apa mlayu-mlayu. Wah! Kanan sak jawining kesatrian Madukisma. Kleru. Kesatrian Madukara. Kesatrian Madukara geger yen. Geger sebabe wonten Nalendra Muda gagah pideksa. Gagah cendhik pideksa ngamuk pundung. Suratamta nirbaya nirwikara. Baya merat baya ingsun baya darat. Jenenge Prabu Jaya Murcita ngobrak-abrik kepengin ngayunake Dewi Warasembadra. Kowe ajikare. Ya titane kowe balik sak geleme dhewe. Wong nang kene dikrukut ora. Jenengane ora. Mbok iki kon meneng iki. Wah iki mbok iki kon meneng. Lah mbok disusan-susani ta. Mumpung kula senten ngriki. Ora edan Bagong, ora edan kowe, ora edan kowe. Mboten kula mengajeng men bayi niki meneng kaya. Bagong wonten timbalan. Bocah kuwi susulna bapake ana ing peperangan. Mengke riyen iki dereng diwenehi jeneng. Oh lah ya. Susulna ben diwenehi jeneng karo Werkudara. Nggih, siap. Nuwun sewu. Tangi. Jayamrata imbang yen padha-padha ayo. Sapa sing bisa nandhi kridane Prabu Jaya Murcita Warasembadra kowe bakal tak pundhut garwa kowe. Amuk Suraprata Jayamrata. Ana satria gagah pideksa Godhewok Simbarjojo. Sapa kowe? Ora tepo karo aku. Ora. Aku satria Jodipati Raden Werkudara. Kepiye? Ketua Sanggar Jodipati? Ora jlemongan. Kowe Prabu Jaya Murcita. Ya, dasar para nyata. Ayo ndi Warasembadra bakal tak boyong, tak pek garwa. Ya, Tampanono. Oh, mati kowe. Oh, ayo. Aku arep cilik kaya ngene-ngene, dik kaya. Ayo amuk.
Tangin inang tangin inang tangin inang piye iki niki Dedek apa niki Dedek bayi Tole niki nangis kepengin nusul sampean. Itu bapak itu ya, itu bapak ya nak ya. Besok itu yang menggedekan kamu. Itu bapak yang kamu bisa lahir ini karena hasil bapak gojek dengan ibu. Gitu. Gitu. Ora edan kowe. Pon iki mang gendong. Bocah iki urung duwe jeneng. Nggih. Sineksen donya sak isine. Gandeng iki tedhak turuning Arjuna ning tata lair utawa tata batin anake Werkudara. Bocah iki tak wenehi jeneng Bimanyu. Kocap kacarita nalika semanten kaelaning jagat gaweaning para dewa Wahyu Widayat ingkang manjing angganing Sang Werkudara sigra nilar angganing Risang Jodipati manjing raganing Sang Jabang Bayi kala wau. Ginendhong dening Sang Werkudara kaya lamaking ibu ingkang gendhong kang putra nalika semanten kaelaning jagat gaweaning para dewa Risang Abimanyu krekel-krekel langupaya payudaraning Sang Werkudara sansaya elok ingkang dumadi wonten ing jagat payudaraning Sang Werkudara kala wau katingal kopek kaya dene sawijining wanita. Kaya seger. Ora edan kowe. Wah, jane iki kok malah dadi momong bocah kok aneh timen kok iso semono ya. Ki ngisore diganjeli apa? Ganjeli ndasmu kuwi. Waduh. Niku sing siji sela mbok nggo kula. Radep. Wah, jan wis ora. Kok nika Prabu Jaya Mursita tandange, Den? Yo. Wong edan. Walah dalah. Ana wong perang kok karo momong anak we aneh. Sak lumrahing bocah sak lumrahing bayi kuwi sing nusoni mbokne. Lah kok iki bapakne. Padune kowe nek sing nusoni mbokne arep ndelok we. Aja kaya ngono Werkudara. Ayo, endi malah bayi iki bakal tak pateni. Bakal dadi srana nggonku nyaketi kelawan para Sembadra. Yo tampan ana. Wah! Pecah gelasah kasulayan. Pecah mestakane Sang Prabu Jaya Mursita ginepruk mawi Sang Abimanyu kaelaning jagat gaweaning para dewa manjing anggening Sang Abimanyu nambahi kekiyataning lair batus.
kok dadi elok temen kahanane. Bocah iki mau iso dienggo ngepruk Prabu Jaya Murcita iso pecah ndase Werkudara. Karsa kakangku apa? Bocah iki tok jenenge sapa? Wah, Seksenana bocah iki tak jenenge Bimanyu. Ya Abimanyu, ya. Pun Kakang nyekseni, Puntadewa kakangku nyekseni. Iya siat Werkudara pun Kakang nyekseni, Jelambrong nyekseni, inggih Kakang Mas kula nyekseni. Semar nyekseni. Mboten sah. Wong kula dereng ngadus. Biasane ajeng muni sah niku kedah ngagem busana ingkang rapi kedah. Manut tata upasara agama. Ora arep rabi iki senengane ora. Iki ora perkara wong ijab ngono. Kula kinten seksi menika. Seksi ingkang mekaten. Matur sembah nuwun ten. Menika sampun lahir nderek Mangayu Bagya. Ya. Seksenana Prangkawati dadi kesatriyane anakku Abimanyu. Aja ana nganti ingkang ganggu gawe lan Seksenana jeneng ratu mau bakal diagem dening jenenge anakku Abimanyu ya Raden Jaya Murcita. Raden Jaya Murcita. Kocap wenengke sing Raden Jaya Murcita. Semargi ngopo to cangkeme gambleh? Sangka bungae wah kok nek bocah. Iso wale turu tangki le turu kok persis bapakne irung-irungane. Niki iso nek gedhe wong wedok do seneng kalih niki kabeh. Iya. Mbok yakin sinden-sinden kabeh kepencut kalih bocah niki kabeh. Yakin. Ning ampun ngantos niki besok dadi penggender. Ora. Bagong ki didikane cen elek. Ana bocah iki lair kok kon dadi maling. Sagelem kula sinuwun Mangayu Bagya sampun purna lapanipun Den. Monggo dipun pindah wonten ing kiwa. Sampun purna lelampanipun mugi-mugi Ndara Abimanyu utawi Dedek Abimanyu menika besok menawi sampun dewasa saged mikul dhuwur mendem jero kalian wong tuwa lan menika saged dados tuladha pinanganten kakung kalian putri ingkang wonten ing dalu punika. Ning kula nuwun sewu sing dituladha niku becike Werkudara mawon. Jembar segara utawa ati segarane Sang Arjuna. Ampun kok sing ditiru bapakne nyusoni anake. Menika ampun, menika kula namung kaelaning jagat gawaning para dewa. Matur sembah nuwun, nyuwun pangapunten menawi kathah lepat atur kula. Surat Sudira janing Kang Ratu kaping Darmastuti. Jika wonten atur kula matur sembah nuwun, salam budaya.